tua kae lelek ondone nganggur lelek seneng men pengkran iki. Sing kono perang kelompok. Ning kaya ngentek nih sama ke batang kelompok. Kok iso ngentek nih batang kelompoknya. Mesti kan separuh. Nek sak rombongan sing sak rombongan sira rombongan. Wong 10 karo wong pira no? Wong edo pira wong pira nek ana? Wong edo iki. Kalau wong 10 kalau iki yo 10-an iki wong rombongan 10-an. Pak Edo, Pak Edo nggawa pirang kelompok? Ya, wong gamungan. Wong gamungan pirang kelompok. Wong kelompok. Sing wong Edo. Terus wong kali gandang kuwi. Wong kali gandang sing kepeni Pak Edo. Iya. Turune yo ning. Kae wak rong. Wah, ndang sugih nek Pak Edo. Komet terang itu. Asli. Lihat. Detrek kok kene. Detrek kok. Detrek kene bongkare esuk-esuk lho kok. Dari pabrike rodok macet.